Sendika dawuh. Ya. Pi rencana nem. Injih Ndoro. Rencananipun badhe kita wiwiti saking kita Salatiga. Salajengipun wontening kita Mbloro, lajeng Grobogan, Jeporo, Rembang, Demak, Semarang, Pati lan pungkasanipun wontening kita Kudus. Sedaya kita sampun nyanyar sing neng jero lemariku. Nanging bojo anyar sing mbok pamer keneng aku. Kelingan ya. Kelingan. Ambiar neng ngopo seneng aku. Ya.